Tarub. Joko Tarub urip karo ibu sing jenenge Mbok Rondo. Bapak Joko Tarub wis suwe sedo. Saben dinane Joko Tarub lan Mbok Rondo kerja tani ing sawah. Sawijining wengi Joko Tarub ngipi oleh bojo bidadari sing ayu saka kayangan. Tiba aku cuma ngipi, tapi ngipiku apik banget. Waktu iku Joko Tarub lagi nglamun. Dumadakan krungu jago kluruk isuk, ibu Joko Tarub wis tangi. Loh, nang ndi Joko Tarub? Kok wis gak ono nang kamar? Isuk-isuk kok wis nglamun ya Joko Tarub. Kena apa, Dekne? Apa sing dipikir? Apa areke iku pengen ndang rapi? Soale kanca-kancane iku wis padha rapi kabeh. Aku kudu ngewangi dheweke gawe golek bojo sing ayu lan sing apik. Ing tengah ari wayah Mbok Rondo ing sawah dumadakan teko Pak Ranu sing duwe sawah marani Mbok Rondo. Mbok, kenapa Joko Tarub kok durung rapi sampai saiki? Mbok lah Pak, aku dhewe ya gak ngerti. Apa Mbok Rondo ora pengin duwe mantu? Yo pengen Pak, kenapa kok nakokno Joko Tarub? Ora ana apa-apa, Mbok. Aku pengen jodohno Joko Tarub karo anakku. Hah? Anakmu sing ndi Pak Ranu? Laraswati, Mbok, anakku sing barep. Laraswati ayu banget. Mesti Joko Tarub seneng. Aku percaya Joko Tarub mesti pemuda sing apik lan pantes kanggo Laraswati. Aku setuju Pak Ranu, tapi apike awak dhewe kudu takon sing karo Joko Tarub. Yo, Mbok, Mbok Rondo bener. Mene kudu takok karo anake dhewe sik. Ngrungokno niate Pak Ranu, Mbok Rondo seneng banget. Laraswati iku wanita kang ayu parase lan apik tutur katane. Mbok Rondo yakin yen Joko Tarub gelem dadekake Laraswati garwa, nanging Mbok Rondo ora pengin disiki keputusane Joko Tarub. Mbok Rondo durung nemokake wektu sing pas kanggo ngomongno perjodohane Joko Tarub lan Laraswati. Mbok Rondo wedi yen Joko Tarub ora gelem. Mbok Rondo mikir yen Joko Tarub wis duweni calon sing durung dikenalno marang Mbok Rondo. Saya suwe Mbok Rondo lali marang niat perjodohane iku. Joko Tarub pemuda sing seneng berburu. Dheweke uga pemburu sing handal. Keahliane iku diolehake saka bapake Joko Tarub. Isuk iku Joko Tarub wis siap berburu ing alas. Mbok, aku pamit dhisik ya. Yo nggih hati-hati yo. Ora suwe ing alas Joko Tarub iso ngenakni menjangan. Atine seneng banget, ora sabar nggawa hasil buruane kanggo Simbok. Akhire Joko Tarub teko desane. Ing ngarep omah dheweke kaget banget. Omahe rame akeh wong ing ngarep. Atine Joko Tarub wis mulai ora penak. Dheweke banjur mlebu ing jero omah. Nopo iki? Sabar yo, Nger. Ibumu wis ra ono isuk mau. Mboke. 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 Mbok. Joko Tarub banjur nangis. Dhewe saiki kudu urip dhewe. Joko Tarub uga getun durung iso nepaki kepinginane Mbok Rondo. Sing iso duweni putu saka Joko Tarub. Tapi kabeh wis dadi kenangan. Saiki ibune wis tenang ing kono. Sakwise ditinggal ibune, Joko Tarub ngisi dina-dina karo berburu ing alas. Ing wayah isuk Joko Tarub wis siap-siap budal. Joko Tarub ngenteni kewan buruane lewat. Ora krasa dina wis tengah hari. Kok esuk aku ngenteni, tapi ora ono kewan sing lewat. Aku kudu ngombe danau iki. Aku koyo krungu suarane wong wedok-wedok guyu. Wah. Aku
cukup sik upah. Ana 5 widodari ing dana Laya Wening. Aku shopping ini kene. Terus iki wis sore, kok ora bisa beli yang kayangan. Iya, biar iki sore. Ayo kok. Ayo ikut sedang bisa. Ayo. Selendangku ngendi? Ki mau kepikir ngendi? Ning kene mengko yen ora temu aku ora bisa bali ing kayangan. Wes cak. Wis nawang wulan kita beli kayak dhisik. Iya mengko yen selendangku temu tak susul ning kayangan. Iya. Nawang Wulan ora iso apa-apa. Dheweke cuma iso pasrah ndelok kanca-kancane mulih ing kayangan. Aku kudu ning ndi? Apa aku kudu ning kene sak lapase? Dino wis dalu, kenapa kowe isih ning kene? Aku jaga taruh. Aku Nawang Wulan, aku saka kayangan. Aku ora bisa bali amarga selendangku ilang. Ya wis Nawang Wulan, kowe ning omahku wae. Engko tak iwangi goleki selendangmu. Joko Tarub banjur metu lan nulung Nawang Wulan. Nawang Wulan banjur digawa ing omahe. Dina ganti dina, Nawang Wulan lan Joko Tarub saya cedhak. Akhire Joko Tarub lan Nawang Wulan banjur nikah. Ora suwe Joko Tarub lan Nawang Wulan duweni putri sing jenenge Nawangsih. Keluargane ayem banget, tapi ana siji hal sing ngganggu pikirane Joko Tarub. Buka rene. Bungki suwe kok saya dhuwur padahal dimasak terus. Ing wayah isuk Nawang Wulan arep umbah-umbah ing kali. Kang Mas, aku arep mbah-mbah dhisik. Untuk kukusan tak masak aja dibuka ya. Iya, Cek, hati-hati. Sadurunge Nawang Wulan mulih saka mbah-mbah ing kali, Joko Tarub banjur iling yen Nawang Wulan masak sego. Oh iya, kayake mau Nawang Wulan masak sego. Kayake wis mateng. Ora sadar Joko Tarub buka kukusan sego iku. Dheweke lali karo pesene Nawang Wulan. Isine kok sebatang pari. Nawang Wulan banjur teka lan srengen amarga tutup kukusane wis dibuka Joko Tarub. Kang Mas, kenapa tutup kukusannya dibuka? Wis ilang kesaktianku kanggo ngubah sebatang pari jadi sebakul sego. Saiki aku kudu numbuk pari kanggo dimasak. Sepurane, Dek, aku ora manut pesenmu. Dina ganti dina persediaan pari saya tipis. Isuk iku Nawang Wulan juga pari sing sisa saiki iku. Nawang Wulan nemokake slendange nang ade pari iku lan Nawang Wulan banjur narik kain iku. Lho iki kan selendangku. Jadi Joko Tarub sing njupuk selendangku. Aku arep mulih wae ning kayangan. Aku wis kecewa karo Joko Tarub. Sore iku Joko Tarub mulih dheweke goleki Nawang Wulan. Lan.
Dumadakan Joko Tarub sing lungguh ing ngarep omah ndelok Nawang Wulan sing nganggo klambi widodari lan slendange mlaku marani Joko Tarub. Joko Tarub wedi yen Nawang Wulan bakal ninggalake dhewean merga wis dipuk slendange Nawang Wulan. Nawang Wulan, iki tak goleki nang ndi kok malah ditambi bidadari lan selendang. Kenapa Kang Mas tega njupuk selendangku? Sepurane aku nglakoni iki mergo aku wedi kelangan awakmu. Cuma iku sing sanggup diucapake Joko Tarub. Saiki Kang Mas kudu nanggung akibaté. Aku arep mulai ing kayangan. Aku bidadari lan panggungku ora ning kene. Aku kangen marang dulur-dulurku lan keluargaku ing kono. Iya Nawang Wulan, aku bakal nuruti kabeh sing mbok omongo. Aku ning kene kanggo nebus kesalahanku. Hati-hati ning kono Nawang Wulan. Joko Tarub cuma iso nangis lan sedih sawise Joko Tarub muni sanggup kanggo ora ketemu Nawang Wulan maneh. Nawang Wulan banjur mulih ing kayangan. Yo, di silen. Pita ba? Cik kenalan lu cik. Opo? Ayo. Kenapa tuh le? Dino ganti dino persediaan Paris lewat tipis. Isu iku Nawang Wulan njupuk Paris sing sisa saiki iku. Nawang Wulan nemokake slendange nang adah pari iku. Nawang Wulan banjur narik kain iku. Dumadakan Joko Tarub sing lungguh ing ngarep omah ndelok Nawang Wulan sing nganggo klambi bidadari lan slendange mlaku marani Joko Tarub. Joko Tarub wedi yen Nawang Wulan bakal ninggalake dheweke amarga wis njupuk slendange Nawang Wulan. Bobo. Jadi teater.